Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Kok bacakan tabu mes tugel ngene. Awan-awan menek kelopo tak putik lak cuma siji. Tadi prawan ojo ngenyek Joko, Joko munu mengandung gizi. Lak sak temene. Iwak teri, iwak keting gak payu rabi, ngemut tolo jengking. Iku jawane ngono lak bunuh diri ya. Kurang mati aboy lagi ya. Ditumpuk-tumpuk ana bumbu wadahe merang cilik diempuk-empuk bareng wis gedhe lak maju perang budal perang nang Betawi nek wis aman lak ngajak bali kula nek bali liwat Kediri nyangking etas isine utri ana utri lak utri telo dibungkus godhong peloso godhong ploso dipangan wedhus nemu rondo gak tau adus rondone lak rondo teles nek disenggol gak gelem delok mula awak wis kadung apes nemu arek wedok kok lolak lolo lolak lolo nisor wit klopo ombo-ombo godhonge benda ademe dudo gak sepiro oh ademe rondo digulung kloso klosone lak kloso pandan awan-awan mangan rambutan rabi rondo tuwa gegeran rabi sing prawan nek bengi bosen ilang ketemu no malang tuku sepatu digawe bal-balan arek wedok kaki BH tapi kaosan bareng digawe mlaku kaya gembol pelembungan mele sing ireng tuku cengkir sak lepeke golek bojo jok mele sing ganteng masih elek pokokno brengose lak kandel kula sing ireng gak kena digulung arek wedok saiki lak kendel tok beteng wan jaluk ampian namung semanten piatur kula sae lan mboten amborong kersa sae mboten dawang bagus amborong kersa suwe-suwe tak koyo nambah suarane tambah suwe tambah gede kok suarane tawa tak ngono. Apa rek umpamane nyambut gawe saben bengi gak tau prei. Awan rekaman bengi nek pentas ayo suarane ketang-ketang suarane iki nututi. Tapi ambakno ngene panjer aku mau nampani.
Aku mau utang-utang Panjer iku gabi. Ya nek iso teko, nek gak iso teko. Engko marai geger, aku di Panjeri ambek Kartolo barang. Molo aku nek Panjer cuma utang ngono 20.000. Gak Panjer tapi utang akeh utange timbang Panjer ya. Tapi gak apa-apa, kuwi kok sapa mlo aku kocan moto iki. Wah. Wah. Ini ndelok janggute gak pangling. Iki jarine sing diarani Cak Siblon iki. Ngene ben diceluk Cak Siblon iso ngamuk. Kok celuk ora jangkep blontang apa aku Cak Siblon iki. Ya semenjak teko luar negeri iki wah perbedaan akeh. Lho. Pernah kita ke luar negeri? Lho. Luar negeri ndi sak blontang? Lho luar negeri ndi? Lah prasamu ndi tuh luar negeri? Lho luar negeri nanggone Amerika, nanggone Inggris. Iya, mosok kabeh nang Beratang. Aku nemani. Lho lah iya. Kon tambah suwe ketoke kurang progresif. Wah, ya apa kene? Sekali bono anu niku. Bon apa ya? Bon duwe ta? Lho lah iya padha ambek aku. Ora Bon pira sih kon? Hah? Bon pira? Aku bon selawe. Lho licike. Kok bon selawe kok lici apa? Kurang kendel ya? Iya kurang kendel. Ane pernah bon pira? Aku gak bon saiki aku. Oh iya ya, aku ngerti. Sawise pernah iku teko nggone luar kota. Iya. Gak gelem bon-bon gak gelem. Gak. Aku ngerti dhewe. Gak gelem nek bon. Nah, terus apa sing? Cuma utang kain. Lah siji mate ta? Iya, siji. Bon bare utang kan siji. Nek bon nak bon duwe. Iya. Nek utang kan utang kain. Iya. Pira utang kain? Titik ya, tak akeh nek peno. Alah wong atase Kain. wong sak kelambi ae lho. Terus tak kambine anak peno ta? Iya, ya ambek kelambi anakku ya putuku tak rangkep ae. Oh, iku dadine sagebok iku. Lah ya cek mesisan mantep. Tapi saiki aku rada ono enak. Enak peno nyambut gawe, enak lho. Tak pikir peno delok sekolah peno kaya ngono ya, saiki Iya. nyambut gawe nang nggone apa nang nggone kereta api. Iya, iya. Seneng aku. Lho kabeh wong uripe kudu supel. Iya. Tanpa supel, lho kurang kanca. Apa sih supel? Lho, hah? Apa sih supel? Lho supel ae gak ero. Apa ya? Siapa sih supel? Bolongane. Supel gak ero arek iki. Oh, Wah goblok. Supel gak ero. Oh, supel kok bolongane wong. Bolongane tikus Ero, yo leng iki kok. ditutupi gombal. Iya. Iku lak supel ta. Ngawur. Apa? Iku sumpel. Sumpel. Ya sumel lak padha ae. Iya. Sumpel bae supel lak padha ae ta. Maksudnya supel iku ya rat pergaulan. Iya. Iya. Anjang sono. Kon lak kata nama sono sih. Hah? Kata nama sono. Kapok aku dibijuki terus. Aku gak wani mrono mari kena jaline PPE lho. Kon niku buka rahasia tok. Gak enak pernah nyambut gawe saiki nang ngene aku kereta api ya. Iya, wah bebas aku. Iya, Lupa apa? Men apa nanggonku? Pernah kayak apa? Ya turu ana gerbong ngono. Kayak iya apa? Kon doyan gemuk. Wong padoyan. Ojo ngriwi wong kereta api ngono. Lho aku gak kriwu lak takon ah. Pernah aku bagian apa nek kono ngono. Bagian tukang rem. Tan blontang wong tukang rem ae sombong. Loh, melalui tes iku goblok. Tes apa? Lho. Wong tukang rem lak kari ngumetno rem ngene asih. Lho, tapi nek keliru kumet apane gak ngelunjur ae. Oh, ngelunjur apane? Iya. Ono sepur mlebu pasar lah akibat tukang ngerem. Sik ta, sampe ana sepur mlebu pasar iku lho. Lho, saiki sepur jalan. Iya. Terus gak tak rem. Apane gak ngentekno wong pasar? Gak ngono dalane kereta api lho, dalane kereta api ku dalan dilak ana rilis e. Iya. Lah mosok rilis ku dienggono nang pasar sih. Lah nek pancen stasiune cidek pasar. Kabeh apa? Kon kok merubah rencanane kota Madia kon niku. Lah upamane saiki ya, kereta api mlebu nang pasar. Terus apa gak ngamuk wong pasar ku? Iku terserah lah sing mati ya apa le ngamuk. Wong wis mati. Ya sing dagangane rusak mandek sedih. Iya. Wae. Gede tapi sing mati sakno ya. Iya. Enakno nyambut gawe tukang rem ya. Iya, tapi aku Barane ya yo gede. bayarane gede, utang-utangane yo manyet. Kon balik nang bayaran. Lho. Bayaran niku jarang nguman kon tak tutupi. Kok jarang ngoman ya? Lho ya kon niku. Wong sadurunge wis tak bon dhisik.
Lah iku apa mung durung bayaran ya diutang dhisik. Tapi gak apa-apa jare bojoku maju kok. Maju. Wong gelek utang iku maju. Ngene ngono. Oh iya iya. Iku termasuk maju ya. Heeh. Tapi aku kudu gak kerasa to. Lho, apa gak kerasa? Peno iki ya tak kandhane, utang wis akeh gak kerasan. Lho gak Aja salah. ngono peno iku. Tapi bulan iki lak wis lunas e. Lunas apa? Lho. Lunas tapi nang nggone bayaran kono. Nah, tapi peno utang nang nggone kantin. Ah, lho kantin niku lak iso babalan lak ono. Iya tapi nang koperasi utang kain. Iya, tapi kan diperhitungno. Berhitung napa nek penuh gak mlebu? nek Siapa gak- sing berhitungno? Lah engko lak iso diangsur. Wah, kok niku wis gak koyo Abang Panci kok niku wis repot kok niku. Wah, Abang Abang Panci disemayani sik kenek. Iya tapi nek Abang Panci. Ya apa sih? Ngene. Grapi iki pernah nyambut gawe kono. Kemajuane pancene ya Iya, padet. enak Iya sih, ta? ya. Heeh, tapi ono sing tak kongkireni. Ya apa sih? Penyambut gawe enak kong kiren. Nek kuwi iso iku apa? Soale padha nyambute gawe. Iya. Bayarane ado. Lho, bayarane kadhe ya apa sih? Kondo Pak Sep iku ta. Oh, iki pasep iku lho atasan penot. Iya. Terus? Lah iku wong bayarane gede, Nyambut kate nyambute gawe. Enteng. Ya enteng. Coba. Lah aku iku wong tukang ngerem e. Kadang-kadang rong dina ngerem. Iya. 3 dina pijet aku kok ndak gitu. Keseliu. Ngerem keseliu. Iya. Iya. Apa? Apa kok iso ngarani nek kapan enteng penggaweane bayarane gede? Ah, soalnya kan ngene. Iya. Pak Sep iki lho. Heeh. Apa sih penggaweane nyekel tempe cilik lho. Kok Ndak- tempe apa sebenarnya iku? Apa tedok? Tempe kok. Wah, peno iku wis gak ngerti blas iku dudu tempe cak blontas. Apa iku? Iku arane sekep. Hah? Sekep. Seket. Iya. Kok dijare sapa? Kok jare sapa? Kok jare sapa? Kok wis tau dites ya dok iki kan. Lho ya gak tahu ya anmu aku gak nyambut gawe kono. Iku arane sekep kok tempe apa ya? Nek tempe iku tempe sing gawe masak-masak kok nginteri beras kok tempe. Iya tapi bentuke lak teko breng ta. Ya wis tempe cek lega ati beno. Ya wis tempe. Sing tak erakno lak ngono ta. Iya, tempe apa? Disekel. Sepur sakmono kae ndas iku. Iya. Ditudingi ngene mlaku. Oh, tempe diunjukno ngene, sepure kok mlaku. Lah iya, Padahal peno iku nyurung gerobak sakmono, abote iku gak iso mlaku. gak iso mlaku. Lah padahal iku ambek Apa sih tempe? diunjukno teng. Kok nurut lah ya Lah ndak. iya. Tapi ro peno, Apa? penggaweane enteng, tapi tanggung jawabe soro peno, berat. Lho, kok iso ngarani berat ya apa sih? Lho, pas bare. Ya apa sih? Saiki pamane ono kereta api teko Malang, Teko Malang? sampai teko Surabaya. Heeh. Salah wes termasuk salah rel. Iya. Terus tubuhan nang nggone tengah-tengah. Duer. Ha. Sing korban penumpang sak pirang-pirang. Heeh. Iya. Sing rendang-rendang nang kantor polisi, sing digawa polisi sapa? Ya Pak Sep. Aku kan mengikuti jirone sepur kono. Iya. Lah sing cemet sapa? Kok gak delok sing cemet, tukang ngerem. Kon niku ya apa? Lah penolak tukang rem ah. Iya. Lah pun aku kudu ngerti wong tukang rem kan pengalaman. Iya. Nek ana sepur jange tubuhan nak mencolot to. Mencolot. Iya nek ketepaknya mencolot ke manuk kali. Iya. Mencolot kena patokan. Kon seneng ana kanca. Sikile kiwir-kiwir. Ayo. Kuno iku. Ya apa kon? Tapi ya tanggung jawabe gak wurung ya Pak Sep sing penuh. Iya, lah saiki pompong awak dhewe durung suwe nyambut gawe. Iya. Iki lak jange narik arisan aku. Sing diomongi bagian prono-prono tok. Iya. Arisan dhuwit, utang kain. Lho iku termasuk bonapit awak dhewe. Bonapi to apa bonapi? Wong urip utang? iku nek gak arisan kurang kendele. Iki ngene ya Blondang, ya Hah? masalah nyambut gawe pro tukang rem ambek Pak Sep. Iku termasuk sing salah iku peno. Lho, Pak kok iso- Sep iku anane iso Iso dadi dadi Sep. Sep? Iya. Iku ben sekolah. Ngono lho. Apa aku iki gak sekolah tukang parkir tok kok? Apa nek sekolah lapor kon? Kon iki kepala sekolahan sih. Ya dudu ya. Lah lak dedek ta. Tapi tingkate sekolah. Iya, tapi kan padha sekolah. Padha sekolahe. Nah, aku teko TK. TK nanti terus ah. Ayo, ayo. Mari Iya. nanti TK nanti. Lho, masih aku layangan kabeh apa kan? Mari nang TK kok layang. Mari nang TK nang kelas 1. Hah? Nang gone SD. SD. Iya. Mari SD. Mari SD SD. mana? Lho, Gede mana? SD di mana? Loh, gedean mana nang SD terus munggah nang ndi? Wis bates kok ngono tok. Wes lapo suwe-suwe. Cek seneng kon niku. Tadi wis leren teko SD ku ta. Karen teko SD. SD ku kelas 6 apa kelas 4? Lerene. Kurang 5 tahun aku.
Lho, kurang 5. Kurang setahun dungan kelas 5. Oh, tadi kelas 4 lerene. Kelas 4 soalnya aku mecano sabak. Lho. Kok pecan jaman biyen iku nek diulang kan sabak ya. Iya. Nek saiki nggo buku biyen nggo sabak. Iya. Tadi peno leren iku mulai pecano sabak. Iya terus gak sekolah. Lah iku apa Cak Bontang? Ya ketingkatane kan JJ. Iya. Peno teko SD ati gak nutup. Lah Pak Sep iku sekolahnya mulai SD, ya nang SMP, nang SMA. Terus ngelanjutno sampai saiki dadi Sep. Iku teko sekolahane. Iya. Lah mulane peno ae nek kapan duwe anak utawa duwe putu, umur 7 tahun sampai 12 tahun, Iya. wajib sekolah kudu belajar. Iya, Dadi iso besok nek gede, Iya. iso kaya Pak Sep pun nyambut gawe gak soro, bayarane gede. Lah ngono. Oh, kabeh ku teko sekolah. Lah mangkane kok apa? Ya iki anak wis jange lulus iki. Iya. Tak sekolah nang mana? Nang perguruan tinggi. Lho perguruan tinggi. Iya. Pak, kon iso ngutangi dhuwit gawean. Ben bayar uang pangkal. Ngomong kaitane aku iki percaya. Lah iya, kok kon niku Kaitane anakku sing lulusan iku jange tak sekolah nang nggone perguruan tinggi. tinggi lho. Apa eleke? Ya tapi selote karo utang dhuwit. Lah digawe bayar uang pangkal sapa? Ayo. Ayo gunem ono. Lho. Tak ono Etes. lho. Etes. Oh niku. Lah penuh iso nyekolahno gak bondo dhuwit, ya bondo dhewe. Lah kon mari apa ngongkon anakku sekolah iki? Kon niku wah. Ojo ngatur anakku. Anakku iki mancing bangga. Wong kabeh nggawa rezeki dhewe-dhewe. Oh iya, aku iki lak ngomong, gak nuturi ngomong. Lah ya ngomong nek duwe anak Kudu sekolah, iya. Lah wong tangkale ku utang ngono lak bener aku. Wah, utangnya aku to ndi dhuwit. Wah repot. Loh, Lah iki ono kartolo. Ngedung warisan cek rame ini. warisan. Warisan hari ini. Warisan urusan nyekolahno anak. Ngene lho, karena ambek bojoku sing rukun. Lah bojomu iki lak nyusul-nyusul ta. Dadi belanja nono. Iki lanang kok bojo. So, Iki blontang ini. Loh, dikira potongan poni ya gitu. Kok ini gak ndelok babal-bas. Mbok yo ndelok ndase. Kok ngawur lho kon iku. Siapa iki siapa? Blontang ini. Aku lho. Walah blangkon. Lho, blangkon. Kok lapis aku bojomu lah kon rame ae. Lemune kaya bojoku. Lemune, Apa? Anu, iki mang lak ngekei penjelasan ambek aku. Wis gak usah dikak penjelasan iki. Lah, apa Iki iki? ratune ngekek penjelasan. Tetap Ya ngekek apa? penjelasan. Saben dina aku iso penerangan kon tak. Oh iya gak ero aku. Ya apa? Tadi nerangi apa? Nerangi apa? Ya tukar pikiran sapa sing duwe dhuwit dicile-dicile. Palapae nang dhuwit ae. Gak perlu maido. Iya. Kon iku wong nom. Iya, iya. Wong tuwa dipaido iku percuma. Iki diarani wong nom manene karo wong tuwek. Iya, sepurane ae tang ya. Iki tuwek nemen. Iya. Wong wis gondol. Iya, tuwek nemen. Mamula wong urip iku kudu tepo slira. Lah, kudu gawe benik. Dadi Kok bener apa itu, Bang? iki benik kari situ. Tepo Iya. slira, tepo awak. Hah? Slira iku Apa? awak. Wah, gak edos. Iki goblok iki. Gak ecos, wong gak entos gak ecos. Tepo selira iku ya. Iya, iya. Tepo iku tepak, selira iku awak. Dadi awak iku Awakmu iku tepakno. lho, tepak. Oh iya iya. Dadi Entepno. Mantep peno. ditepno. Awak peno iku wis tepak. Durung lah, makane ditepok slirono iki. Kok durung tepak. Nepakno awak ngongkon Wis aja kate ngundum tepo sliro tarek marakno mangkel ae wis. Kono kok gak pakan dinis dungan. Lah iya. Kita kandhani cara rame-rame. Apa? Pakaian jenis saya dicekelno. Cara rame-rame. Iya mbok pisane meneh tak jupuk. Kon ditolak perkara ae kene iki. Tapi gimana Pak Prai ta? Iya, Prai. Ya apa sepur nang India iku jam piro? Ayo ngomong. Sing nang India. Iya. Iku takon wong dodol martabak ae. Kok dodol martabak ya, Bang? Aku gak ngurus teko India. Loh iya pernah tukang rem ta. Dari tukang rem. Kok saiki ngerem sampe teko India kono. Ya direm kono dhewe. Kon yo ngawur, iki ning ngerem teko India, teko kono kereta api ni mogol lek gak iso mulih ki no India. Kon iki. Apane lak bingung aku. Iki meliputi Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Ngene Cak yo. Iki aku ngerti saben-saben nek Prai dek mesti pakane rada licin, sepatune kas kakian gak sandalan, gak sepatuan. Iya kaos kaki mangke sumbut ta. Padahal sik terus tak gawean. Iki nek gak salah masuk angin.
Gak aku ngerti dikandani arek-arek cak blondang saiki kudu bingung. Wis saiki kondo terang-terangan karo aku. Soale Ya, nolak wis. kanca karo aku. Ngomongnya mek Kartolo. Lah nopo aku melok susah ngono lho. Iya, aku iki kabeh kanca wong jenenge kanca ya. Ya kondo wis ta. Ngomong apa wis tak tarungokne. Nek ngomong wis ngomong apa ae tarungokno. Wah mek kanca. Lah iya ngomong apa aku? Balik aku ngomong apa tarungokno. Aku kabeh ngomong kon ngomong terus. Lah Aku ono kabeh kesulitan. ngomong. Iya. Kesulitan apa ngomong ambek Kartolo. Iya. Nek gak ngomong ambek Kartolo ngomong ambek aku padha ae. Lah, Kartolo aku lak kanca penuh. Iya, Lah iya. penuh ambek aku ya kanca. Tapi Kowe kan- kanca kae cilik ya, sampai gede tetep kanca. Iya, tapi Kanca kan- padha ambek dulur. Iya. Lah mulane kanca padha ambek dulur iki ono apa-apa Gak ngomong. api, iya. Rundingan ambek kanca. Plek. Ran suarane sampai cilik. Suarane sampai Sampai ngetokno suara manuk peking. Waktu aku kok pancen ngono iki. wis saiki ngene. Iya. Apa sih? Repotane apa? Aku upamane omah lah wis. Iya, ngomong ya. Upamane. Bro, tapi ngomong ora apa sih, Mas? cocok. Kena durung rabi sih. Durung. Lah apa gak rabi-rabi? Hah? Kok gak rabi-rabi lah apa? Iki rencanane aku iki ana sing tak karepno. Apa bebek ni sokran? Hah? Bebek ni sokran? Ya wis, Bapak wis. Oh, apa wong bebekmu gondol ya? Ngingoni gondol apa dae bareng ngingu toyol. Apa niku? Iku asale loro panas. Ah dingus wis-wis lak ya anu. Nah, ngene Ya, apa? kekarepan Sapa-sapa? iki lak ana arek wedok. Sapa? Lho, arek sing gelek liwat nang ngarepe omake. Oh sing biasa rok-rokan biru iku. Hah? Rok-rokan biru. Dede. Oh rok ireng. Rok. Sing ono sungune. Hah? Iku lak wedhus kibas ya. Arek wedok. Arek lencir. Iya. Iku anake Basman. Oh. Tini iku jenenge. Sutini. Kastini ya. Iya, Kastini. Kastini. Siapa? Kastini. Titik su. Tutu. Arek-arek kok nyeluk su. Oh, suku lah adike. Oh, iku adik. Adike sing yune Kastini, adike Sutini. Sutini apik ndi bare bebekmu? Hah? Apik ndi ambek bebekmu? Oh, yo ayu bebekku titik. Karepku nek Sutini sida tak rabi, bebekmu tak wayu ya apa? Oh, yo cah, wis anake Basman Arabin. Anak Basman iku tolong apa jaluk. Pokoke peno karo aku ngrumangsani wis ta. Tak rekodaya. Sing Iya. penting peno dadi manten. Wis ojo kuwatir, engko lak ana dhewe Iya. ya.